aja mutung, aja purik, aja lara ati hanya gara-gara ra dadi. Dapat posisi di organisasi, kita berjuang. Enggak dapat posisi di organisasi, ya tetap berjuang. Wong santrine Mbah Hasyim As'ari. Sapa santrine Mbah Hasyim? Sopoe pengurus atau tidak, pokok sing gelem ngurusi NU. Kesimpulannya, pokok kita tetap nderek kiai, dan ketika kiai menghimpun diri dalam jam'iyah Nahdlatul Ulama, pastikan tanpa ragu kita tetap nderek Nahdlatul Ulama. Terus kepengurusan iki gonta ganti para rawuh, kadang enek kepengurusan sing jenengan cocok, kadang onok pengurusan sing panjenengan boten patek cocok, kan ngoten dong jenenge organisasi. Kadang onok ketua sing karo jenengan bolo, kadang enek ketua sing karo sampean ra patek bolo. Tak jaluk para rawuh, lamun sampean ra cocok karo fulan atau fulan ra cocok karo sampean, yakinlah pokok sampean ngopeni NU, sampean tetep santri ning Mbah Hasyim As'ari. Ngoten lho. Aja mutung, aja purik, aja lara ati hanya gara-gara ra dadi. Panggah khidmat saiso-isone, panggah ngopeni NU saiso-isone, panggah berjuang saiso-isone para rawuh. Dapat posisi di organisasi, kita berjuang. Enggak dapat posisi di organisasi, ya tetap berjuang. Wong santrine Mbah Hasyim As'ari. Sopo wonge sing ngurusi NU, tak akoni dadi santriku. Ngono lho. Sopo sing ngurusi NU, enggak ada perusahaan nyumbang NU. Kuwi jenenge duduk pengurus tapi ngurusi NU. Panggah jenenge santrine Mbah Hasyim As'ari. Dilebora. Etok-etok dadi pengurus NU, tapi ra tau ngurusi. Mung gayange nang ngene tok. Nyumbang ra tau, malah lek perlu oleh-oleh opo-opo. Nah, kuwi pengurus tapi gak ngurusi duduk santrine Mbah Hasyim. Ya bahaya. Sapa santrine Mbah Hasyim? Sopoe pengurus atau tidak, pokok sing gelem ngurusi NU, kuwi santrine Mbah Hasyim As'ari. Apalagi secara zahir yo pancen pengurus, dan secara nyata pancen tenan ngurusi. Kuwi santrine Mbah Hasyim zahiron wa batinan. Al-Fatihah.